Mbah, ati sembayang opo? Jam ini, iki jam subuh. 11:30, Mbah, saiki. He? 11:30 an. Setengah 12. 11:30 bengi iki. Ya opo sih? Iki mau teko endi? Lho, aku mulai tekok ngopi, Mbah. Tekok ngopi aku. Oh. 11:30. Ini tangi nek ngono iki. Lho, sik tangi, Mbah. 11:30. Mau ngapain? Mau ngapain? Cendelone wis masang lampu kabeh. Mau ngapain? Mau ngapain? Nanti aku tangi langsung rene. Mau ngapain? Mau sholat subuh. Masih jauh sekali. Masih lama sekali. Suwe, Mbak, turu sik turu. Wis sabar datangi aku jadi. Tuh aku tangis semuanya kan. Dinten iki lho, saya dong, gini lho. Mau